kembalinya ajaran Nuswantara termasuk Majapahit golek wis swara wolak-wali ing jaman iki terjadi. Iki yo rum malih tapi wis miring. Dari makludik ngene. Pun mulai miring, Bang. Wis mulai miring nyatane yo bumine longsor. Gununge meledos. Angine ngorak-ngarit. Banyune tsunami. Ya kan wis mulai kemiringan lho. Wis ora stabil kan wis miring-miring ini to. Dan lu lalai ini mah blek. Ngeten, Mbak. Sampurnane urip kalih sampurnane pati niku tergantung kalih napane, Mbak. Perbuatannya, perilaku. Arben dina. Perbuatan lelaku. Enggak apa kudu kon ahli salat, hafal Quran, kan ora kan. Wis terus kaji ping 17. Bukan jaminan. Lek memangin duwe kepercayaan ngetuk nilakuni Gusti Allah, wis jelas toh, belajar lagu temen liwat dalan siji bener. Berhubung menungso di kanteni akal, gae akal, mbuti koyo karo istiar. Tapi gae A1. Apa Mbah Niko? Ya lek A2 kalah-kalan. A1 kan? Akal asli. Niki anten pitakenan ngeten Mbah niki. Tolong sampaikan sama Mbah No, siapa yang menciptakan Tuhan dan dari mana asal Tuhan, Mbah? Pitakenan nyeleneh Mbah niki. Wah, ora nyeleneh kuwi takonan jan jawaban sing paling mudah lek mbah No. Sing iso menciptakan Allah sing wis wujud. Mulai ra trimo kongkon rene. Anane nek swara Tuhan Allah Sang Hyang Widi sing wis wujud lho sing aneh nang salah ro bener. Tenan. Sing Mbah, leres Mbah niku. Iki mencita jawaban pas niku. Lek ora trimo kok ngene iki. Nganti omong swarga neraka sing wis duwe cangkem iso muni. Leres dicangkem ya langsung ses. Enak lek jawabane ngono-ngono kuwi. Kuwi ngajine sing sundul langit ora iso. Ngelu Mbah niku. Nek kenak kalih dicipta jagat sak isine terus urung enek manungsa nganti careme kakung putri laire manungsa pertama baru enek munculé salah ro bener. Sik kewan tetuwan urung enek salah ro bener. Terus antene salah kali bener niku sak mantune napa, Mbah? Yen nalika lair manungsa iki mau iso bedakne antarane salah lan bener. Krana apa manungsa dilairne iki mau dicipta salah. Kinodrat. Diembel-embeli salah terus dikongkon bener diliwatne ajaran apa ae kan. Ya ngene ya lek tentang sing wis digembor-gemborne sing diagung-agungne kan hukum negara iki rumahsaku piye ya? Pripun, Mbah? Kakean undang-undang. Akhire tiange nek bingung, Mbah. Nganti bingung. Nggih. Okay. Bundi ini didamel, bundi ini buatan bingung. Lah makanya lek teko pahami Mbah No, ya Mbah No bisa percaya bisa tidak ya dengan hukum ya le. Bahkan itu hukum adat, hukum agama, hukum negara, Mbah No bisa percaya bisa tidak. Karena apa? Si gaya ini menungso, ya tak omong ini ngarep ngerti, iso salah, iso bener. Gak bisa diyakinkan ini paling benar, tidak bisa. Enggak.
Ya contohnya sekarang malah Gusti Allah diambil-ambil tiada Tuhan selain duit dan seks. Iki logika apa sing diomongin Mbah Noy ini? Mbah Noy ini duit dulur. Yeah. Ya wong ora duwe. Terus anak ini padahal sekolah mulai SD nganti SMA ini ranking 1 loh. Kepengen duit cita-cita masuk lisi, ya gak kasih itu kangkat, oleh gak nek duite. Ngeres bahan itu bah. Tapi senajan no goblok kok, lek duit-duit masuk, wirungono sing rungokin suaranya Mbah No. Langsung jalan tol bah. Yes. Ini orang yang ternyata rame, betul saya bingung. Gue lo kenyataan nih. Oke. Lo mauin gue lek bibit unggul. Ora bibit unggul sing penting enek duwite dadi ya. Lah aku ngomong ini membuktikan pehare pinter. Ranking terus tapi gak kangkat iki. Mbah, enten istilah halal oleh haram itu mbah. Iku sakit dijelaskan malam mbah. Kacungnya ringan-ringan ini jelas mbah. Beri pun mbah, ini menurut mbah no. Saya ingin ini, lek masalah haram ngaruh halal, wih bosone boso arah. Oke. Ya jelas ya. Terus mbah. Lek mbah buyun dise, lek ngomongi anak putune, ele iki ora oleh, iki oleh kuwi. Antane haram ngaruh halal iki oleh karo ora oleh. Ya penak tuh jawabnya. Sami bang. Enggak, lek sik enek jawaban sampean duwe cara anu program ndine monggo. Niki wonten malih, Mbah, pitakenan. Sinten nabine tiyang Jawi niku, Mbah? Nabine tiyang Jawi? Nggih. Lho lek nabi iki lek teko pahame wong Jawa wadah ya. Wadai, Pak. Wadai wong Jawa iki ya raga iki. Nabi iki wadah, lek nabine wong Jawa ya raga iki mau. Lah raga iki kena diarani pangeran, pangerane sukma. Sukma iki adae sing nguripi. Iki lek wong Jawa menuhi mau. Wong Jawa gak duwe nabine, nabine Pak. Lek nabi wadai wong Jawa ya diarani rogo iki, makane kayu gung susuwe angin. Kayu gung susuwe angin. Pripun mbah niku, Mbah? Ya sampean kan yo sok mireng to kayu gung susuwe angin. Sesepuh pini sepuh kan samudanane le golek ana kayu gung susuwe angin. Terus galihe kangkung. Tapake kuntul layang tau krungu ora? Nggih nate, tapi mboten dijelasaken mbah niku. Ya lan jelasne kayu gung susuhe angin iki mau gedeke menungso urip sing sak alam donya iki mau ya Le. Dan iki kaya dene wit sing dinggih susuh angin, angine sing mlebu metu iki mau dene iki kayu gung. Nggih. Susuhe angin temune kan kosong ya. Nggih. Terus galihe kangkung. Ya saiki lek ora ngandel ngangok sawah golek ana kangkung. Ku yeah. Kabeh kan ya bolong. Nggih. Berarti ya temune ya suwung. Terus yang terakhir tapake kuntul ngayang. Tapake kuntul ngayang kuwi lek oleh-olehne Mbah No, suarane menungso sak donya kuwi mau kena diarani tapake kuntul ngayang. Contone mulai awal nganti akhir Mbah No ngomong iki ditilase. Kan gak enek. Nggih. Lah ya menungso sak donya kuwi suarane bar nyuwara ya ora enek. Tilase temune kosong. Makane suwung sejatine ngono tanpa ambidani tan kena kinaya ngapa. Kuwi sing kena diarani nabine wong Jawa. Nabine wong Jawa ora wujud le, suwung sejatine ngono. Tanpa ambidani tan kena kinaya ngapa. Lah lek nang kesaksiane sahadat panetepan otageman rogo kang jumeneng roh ilapi sukmo kang ono telengi ngati urip wewayane roh mokamat lakuning rasa kang dadi lajering urip kang uripi kang wujud sampurnakno Allah kang wujud aku kowe iki dilairne lirik kon sempurna kongkon bener
Mbah, pripun carane, nopo tujuane urip niku secara hakikat, Mbah? Nggih, niku nopo nek secara hakikat urip niku? Saiki ngene iki, urip iki perangane ana telu, ana loro. Nopo, Mbah? Uripe raga sing diarani sukma. Nggih. Lale uripe kalbu jenenge sing uripi. Antarane urip karo sing uripi seje. Lah urip iki lek tujuane urip iki digo maksudmu sing mbok tekone piye? Tujuane urip iki piye wong ngono kuwi? Nah, ngoten nggih. Dinggo apa ngono? Nah, leres mbah niku, Mbah. Lah tujuane urip iki mau ya dinggo goleki danal galan tujuane Bali. Terus tujuane urip goleki tujuan mlaku dalan balik iki ya kudune ngetrakne samubarang apa sing bener. Lire tujuane urip iki ya kongkon bener ngono ae wis. Oh, intine dikene bener ngoten mawon lho. Intine bener. Intine dikengken bener. Berarti rengingan salah, Mbah nggih. Piye? Napa pripun, Mbah? Intine dikengken bener. Berarti lak lak salah ngoten niku. Maksudnya kok dikongkon bener niku kan berarti lak salah riyen niku. Kenapa kok kinodrate dunia ini antara ini salah bener wis ora kena didik-didik nek. Jadi kangge keseimbangan. Arepe nuju nang bener lek ora iso, ora ngliwati salah, ora ngerti antara ini salah karo bener iki. Mangkane dicipta antara ini salah karo bener kinodrat. Mangkane menungso sing kedunungan salah bener ndek kenane kan wis tak omongne to. Normal. Salah harus bener ki normal, gak kena diutik-utik neng. Lelai surat di salah harus bener modar. Berarti pun kodrat niku bang. Lah iya kenyataan niku gak kena harus buat dibantah model piye. Jadi ini ora enek wong salah terus, ya ora enek wong bener terus, ya ora enek. Kowe ngandel ora kuwi? Nggih, Mbah. Ya ora ngandel ya kowe. Jadi kedah seimbang bagi nonton ini. Nah, terus kan akhirnya kan mencari keseimbangan. Okay. Jadi ibaratnya timbangan lek ngene iki kan ora dipai itu karo pembeline ya, Le. Lah kuwi lho normal. Sekali kira-kira jeplak kuwi elek iki. Wis mesti wi. Elek. Mbah, ayo terus pokoknya sing enek metune tekono ngono. Nggih. Ben jelas, Mbah niki. Iya. Mbah, sedaya tiyang niku kan kepengin gadah yoga niku gadah masa depan sing sae. Lah tirakate, Mbah, supados. Lah iki jan logika kowe kok iso guyu lek tekan iki. Heeh. Yoga niku gadah masa depan sae. Iya. Gadah cita-cita terwujud ngoten niku. Napa Mbah tirakati? Lah kuwi ora sah ditirakati pun nggih. Nganti sakwet saiki tak logikane kabeh. Siap, Mbah. Saiki sakwenehe enek duwe anak kok nakal ngene ya. Omongane angel ngene ya. Akeh to? Akeh. Aja nganti pisan-pisan kuwi nyalahne anake. Lah kok saged? Kudu disalahne awake dhewe. Contoh saiki. Nggih, Mbah. Saiki bayi mulai cenger kae sik cara ditimbang pirang kilo? 2 kilo. 2 kilo. Wis pokoke 2 kilo 3 kilo, Mbak. Terus saiki 2 kilo 3 kilo terus nganti sakmene gedine iki pirang kilo? Niki 50 kilo iki, Mbak. Nganti iso 53 kilo. Lah kuwi lek gedhekne iki lek makani ngangge pakanan sing jis kasarane lek arep garam apa halal ngono iki. Campur, Mbak, dan campur. Kami haram campur. Lah ya mangkane lek akeh karame mesti omongane angel. Sik sakmono iki lek gedhekne kudu sing api tenan. Nggih, Mbak. Cara lek megahe kringeten asile dhewe. Lho lek kira-kira sing nggih gedhekne iki asile ngapusi ya sembuh. Dadine kurane ya angel lho. Malah arepe mateni wong tuane barang iki. Kuwi logika iki. Iki jarane ilmu alam lek. Gak oleh nyalani sing anake. Siap. Lek mung gedhekne ngangge apa? Nggih. Gak salah apa bener ngono wis.
Ya masuk ora iki? Masuk, Bang. Masuk akan, Bang. Kok sepenake kok ya salah dhisik iya dhisik kowe lek penggedene ngangge iki le. Mangkane omongane kudu sadar iki. Ngono lho. Berarti sing Lah iya kan bayi lahir cengker kan wis. Nggih, nggih, Bang. Jelas ya suci ya. Lah nganti iso 50 kilo lek gesekne ngangge piye? Eh? Wis saiki gambaran mumu akeh ora peduli sing wis putih-putih nyatane anake ya sih. Waduh. Nggih, nggih. Wis. Wong putih-putih. Salah. Ora isine kabeh gur ngene ngakali ya. Kenyataane ngono. Bah, kados Pati Gajah Mada. Wonten niku saged manitis malih napa mboten, Mbah? Bisa untuk memimpin Nusantara ini, Mbah. Bisa. Bisa nggih. Gitu. Bisa. Wong cita-citane tetap menyatukan Nusantara, kaya Soekarno cita-citane ya jelas. Lah dulu kan ngene ya, Le, ikrare Soekarno, ku titipan bangsa dan negaraku. Saiki wis lain lagi. Ku serahkan bangsa isinya ajaran dan negaraku. Bisa dicatat ini. Arepe tak wujud nih gitu. Jadi nek ngoten Mbah kados Pak Karno, Pati Gajah Mada. Ningali Nuswantara kados mekaten iki berarti intine nggih ya nangis asline. Heeh, nangis. Tidak sesuai dengan apa yang dititipkan, Mbah. Nah, ya yes, kenyataane ya saiki kaya tamu-tamu iki dianggap ya nggih. Tanah Republik Indonesia itu tanah terkotor sedunia. Itu bagi orang yang tahu. Padahal kalau dari penelitian Mbah Novi mau sing kena diarani tanah suci, le jenengan kabeh lahirnya di mana? Makanya lahirmu itu bisa dikatakan tanah sucimu di mana kau dilahirkan. Itu bisa dinamakan tanah suci. Nelek Mbah Novi ngakoni yo, sehingga kono ke kelahirannya Muhammad kan yo, ke tanah suci nih Muhammad. Kinten-kinten kados Gajah Mada niku tasik dangu napa mboten Mbah Maniti. Soale kan nek jawabane Mbahno, Mbahno dewe kan ngendikan ngen nunggu Bratayuda terjadi. Napa nah, sakmene kan Bratayuda. Nggih. Iye ditunggu ae. Wong iki mlaku ya. Nggih, nggih, nggih. Kembalinya ajaran Nuswantara termasuk Majapahit golek wis swara wolak-walik ing jaman iki terjadi. Iki yo rung malih tapi wis miring. Dari mak kludik ngene. Pun mulai miring, Bang. Wis mulai miring nyatane yo bumine longsor. Gununge meledos. Angine ngorat-ngarit. Ngene kan ngene. Banyune tsunami, dia kan ini mulai kemiringan deh. Wis ora stabil kan ini miring-miring ini dah. Dan lu lala ini mah blek ngono isen. Blek. Wis bagiane alam lek manungsa gak nalar iki nang. Di akal gak masuk akal.